Dadi kira-kira nek tindakan nek ora perlu banget ki aja nganti nek tindak dhewe. Paribasan soalnya Kyai Putri menika paribasan abot sanggane gundeme. Mangkat dhewe ndarani cah uculan, engko diterke wong liya sing durung kenal ndane gonta-ganti pasangan. Pemene wong wedok njaga harkat martabat lan jenenge pribadi lan jenenge wong tua lan jenenge masyarakat sak kiwa tengene menika pancen abot. Kudu kebaing pangati-ati sak bejo-bejone wong lali isih bejo kang eling lan waspada. Ngono ya Nak. Rungokno mbahmu kakung kuwi nek nyai pitutur iki. Nggih Mbah Kakang sembah nuwun. Kok dadi sinden ya wis saiki wis apa jenenge undang-undangane oke. Napa mawon? Dandanane ya saya ayu. Ning nganggo nyarira busana ya wis Demes, nganggo kebayak janggan, tur sinden ya ambune wangi. Iki sanding jagat tahanan sumo bapaing pananda jagat dekat panas mangan berkentar tahanane yo kahanan geni kaya geni kuasane yo geni ibune geni tumindae geni rakyat geni pamaren bae geni anda geni jagat tepat Mas Gareng, apa Truk? Gong. Dalem Mas e. Wah, ora krasa. Wis jam 2. Masa ta? Ya. Nderek nyengkuyung
anggone para panitia saha masyarakat sing wis kembulan niat dadi siji ana ing Dukuh Malang. Malang? Heeh. M. Sopo sing M? Lha omong Dukuh Malang to? Heeh. Terus aku nyaut M. Sing M sapa? Kosek to. Maksude M ki piye ngono lho? Lah yo metu to. Piye ta, Truk? Bisa omongane angel. Nah, angel ora usah digarap to, Mas. Maksudnya ki lek kaya gareng-gareng kaya dagelan-dagelan saiki ki diwerdakne. M ki apa? A ki apa? L ki apa? A ki apa? N G. Ngono lho, Truk. Mbok sira dak cerdas ngono. Wah. M. M ki tegese manunggal. Nek ora manunggal, nek ora guyub, nek ora rukun, tangeh bisa kelakon. Di anake adicara bersih dusun sing kaya ngene. Hebate acarane ora mung iki tok. Para ket pinginane uga sok ben masih ada acara-acara liyane. Kaya ngene iki lek tanpa manunggal, tanpa guyub, tanpa rukun, tanpa gotong royong, angel kang sarta tangeh bisane kelakon. Terus alam utawa bumi sing disyukuri. Gitu? Menungso kuwi urip ana planet bumi, Gusti Allah kuwi konsekuen memberikan hidup kepada manusia, ya dicepaki panguripan, ya dicepaki nggon nggo urip. Mergo sing diarani menungso ki lek kon urip ana planet liyane ora iso. Isane ya ana alam iki, ana bumi iki. Ngono ya, Truk. Heeh. Bar A terus L. L iki tegese apa? Lumadi. Ya, lumadi kuwi tegese ngladeni, ya. Ngladeni kekanepane masyarakat. Walaupun bagaimana Pak Kami Tua, Rudi Prasetyo pengen nanggap aku, pengen nanggap Petruk. Nek masyarakate ora setuju, ya ora bakal awake dhewe sowan mrene. Kabeh mau dirembuk srana mufakat, dirembuk srana musyawarah supaya bisa nggathukake penemu. Penemune masyarakat pengen nanggap sapa, pengen nanggap apa, bintang tamune sapa, kuwi kabeh dirembuk untuk mencapai kemufakatan. Tegese kaya dene Pak Kami Tua, Pak Rudi Prasetyo kuwi lumadi ning masyarakat. Oh, ngono ya, Truk. Ya. Pelayan masyarakat ya, Truk. Heeh, pelayan masyarakat karepe piye? Mengko sing koordinasi para panitia-panitia sing disepuhi karo penjarane kepala desa ana ing Lembah, penjarane Pak Heri Setyo Kurniawan lan para pinisepuh adi sepuh kabeh dadi siji mengerucut awake dhewe kang tinimbalan sowan. Oh, ngono, Truk. Ya. Yang kedua, agama dan budaya tidak dihilangkan tapi seiring sejalan kaya dene rel sepur, agamane ya ditindakne, gitu. Budayane ya ditindakne. Waton ora benturan karo syariating agama. Wong wayangan ki ora enek sing larang ning agama. Ngono ya, Truk? Ya. Malah kaya ngene dianjurkan mergo iki ladang untuk bersyukur tumraping kabeh warga masyarakat ana ing Malang. N nanggap wayang kanggo srana hiburane. Ngono ya, Truk? Ya. G ya kuwi mau gotong royong manunggal dadi siji. Lho, ngono kuwi. Werdine Malang iki ngono kuwi. Oh, iya. Tanpa tek, tanpa maca isa ya merdekne kaya ngono kuwi. Heeh. Ngono jenenge ya ora adil. Adil piye? Ki Malang. M ki apa? A ki apa? L ki apa? A ki apa? N ki apa? G ki apa? Saiki lembah. Lembah ki artine apa? L E M B H H. L E M B A H ki tegese apa? Rasa diwerdekne lurahe ge nanggap dhewe kepenakan no. Mulai diwerdekne saiki. Ngono ya, Truk? Iya, ing atase dusun wis iso nanggap kok. Lek nganti lurahe utawa desane ora kuat nanggap ora isin karo wong masyarakat ana ing dusun utawa Dukuh Malang. Iya to, Gong? Heeh, golek pasaran ya, Truk. Lah iya. Lah yo meneh nek berwarna lho dalange ora mung kuwi wae. Awake dhewe mlebu kan iso berwarna. Berwarna. Mau masyarakat ben menilai sendiri ndi sing disenengi gen ditanggap yai wewengkon Ponorogo Mbabatan. Oh, pengarek rezeki iki sing ngatur sing kuwasa. Ha iya, heeh. Ngono ya, heeh. Nyatane aku karo kono ya karo adikku ya wis kulino apa jenenge?
menjajah suatu daerah. Oh ngono. Sementara iki Cahya Kuntadi Sukesi Rahayu sing menguasai daerah Ponorogo awake dhewe mung nyanyuk ngono tok, Nduk. Ya, heeh. Arep tak tarik kabeh pasarane adikku. Ngopo? Carane piye? Arep tak dol murah aku. Ya ora entuk. Ngono kuwi jenenge jlog-jlogan rega ta. Ora entuk ta. Ben masyarakat yang menilai, masyarakat sing marem sing ndi sing ditanggap ngono wae awake dhewe mung arek antri rezekine Gusti Allah sing diparingke awake dhewe. Ngono wae, Gong. Wis ora rasa repot-repot. Regamu bakal mok jlokne ae wekasane. Mesakne dalang-dalang lokal ning Ponorogo, mergo dalang lokal Ponorogo ki ya pirang-pirang ya becik-becik ya apik-apik golek regane awake dhewe kemedunen mesake sing ana ing lokal Ponorogo. Ngono ya, Truk. Heeh. Kentongan imbah tondo ronda kampung. Jolaras masih memberikan hiburan kepada masyarakat ana ing Malang. Ya, Lembah Babatan. Kanca-kanca ya ora enek sing ngantuk, Truk. Wah, ngono. Monggo pirang-pirang dina ora mulih lho. Wah ya. Pirang-pirang dina ora leren kok mripate do bergas-bergas. Wah ya. Panjen ya cek nom-nom, Gong. Dadi masa yogamu iki cek nom-nom. Masane tuwek sithik tak pateni ya, Truk. Dadi tetep generasine iki eneng ngono lho. Dipateni penyakite, dipateni sukertane, mung karek bagas waras awake. Allahumma amin. Ngono. Ya, ayo. Induk Lintang Kairo ya sing pareng apa jenenge kuwi nderek wungon. Uga Mbak Mimin, Mbak Apri konsekuen nek dagelan saka Jawa Tengah ki mesti tekan gara-gara terus. Oh, ngono. Ya. Ya. Coba. Iki jane ana pamundhut. Iki saka spesial perahu layar Dusun Malang Sumur 6 Lembah terbaik saking Sam Simbah sapa iki Suko. Yo saka RT 6 lek ora kleru. Ning iki mau wis muni iki, Truk. Perahu layar mosok dibaleni meneh. Lah ya. Ya. Sore mau pun mungel, Mbah. Niki dados pun gantos nggih. Nyuwun pangapunten kok daripada kaya ora enek lagu liyane ki ana 100.000. Ya Mbak Mimin, Mbak Apri. Heeh. Nah, digantos. Nangis sajroning atiku nalikan
Gara-gara Mbak Mimin. Jih. Sugeng enjing Mas Petruk, Mas Sugeng Daring, enjing. Mas Bagong. Ojo kalah semangati karo sing mirsani, bapak-bapak panitia, sing semangat padha wungon nirakati dusune men dadi dusun sing barokah. Amin. Kang mirsani tesih Sangu kathah. plastik gelar koso dhewe Jas, padahal jenis nggone nek ra tresno budaya tenan karo wungon, dijumbuhke karo le silaturahmi karo kanca-kanca sedulur kabeh matur sembah nuwun sang atas kepareng wungon enjing menika. Luar biasa ya, Lek. Heeh. Piyai mriki grapyak-grapyak semana. Lho, Tur nyatan kopen kancane. kopen. Nah. Wis ngantek jatahku bareng dimaem, dik tok paham ta nduk jatahku linduk lintang kairo mau iki mau jatahku tak pangan ta. Rok piye to? Pecelku iki mau dimaem kono. Wah, nek Ponorogo iki kondang pecele sing dibungkus godhong jati ngono kuwi ya. Malah Malah enak, malah mirasa beda kalau diadahi piring. Enak ya mam godhong ngono kuwi. resep ngoten nggih. Benten raosipun. Nggih, nggih. Kadang-kadang panitia tasih nenggani ngantos sakyah keten Ah. matur sembah nuwun. Nggih. Rencang-rencang Wong- panitia. Pak Wowe jek nyuwun lagon lali iki Oh mau. menapa? Napa? Cinta merah jambut. Oh, merah jambu mboten ngangge anu. Mboten mateni. Oh. Lah ya cinta Mboten- merah Mboten jambu. mateni tok. Heeh. Engko diaturke golek wis nggon musike. Nggih. Dadi dilanjakne sing alus-alus luwih sike. Nggih. Oh, wis dereng. sanjange Pak Kateno badhe minggah. Nggih, Pak Kateno badhe minggah niki mau. Pun BA kula mengke ngen longgar mawon Mas Kangkung nggon goro-goro mawon. Badhe ngaturaken bawa napa kula mboten ngertos. Oh, monggo. Nggih. Pilih sak menika Monggo. kersa Pak Kateno. Monggo Pak Katno. Monggone omber situasine wancine ya kepenak Ah, merdeka. Heeh, niki Pak Katno kuwi panitia sing ngebal-ngebel aku Mbak Mimin Mbak Apri. Nggih, menika Heeh, wis dadi dulur temenanan. Pak Kateno. Nggih. Monggo Pak. Nggih. Mekipun monggo nggih. Niki Pak Katno. Katno, kat ki mandek. Wilujeng Nawi enjang kenal. Mas Petruk Nggih. Wilujeng Kula sing enjang Pak Katno. Wilujeng Mbak Saya Pak, Pri, Mbak Mimin. dados panitia saya mboten iki. Aprine sindir iki. Kula. Oh alah nggih nggih. Dados nggih. panitia saya mboten menika dipun tangleti Pak Kangkong. Oh nggih pripun? Saya mboten dados panitia ngeten iki. Nggih, nek ngeten iki pun mantun. Mergo nyanding Mbak Apri, Mbak Mimin. Weh. Nah, Ya pengaruh. Nggih nyun sewu Mas Kangkong. Nggih pripun Pak Kat? Niki kula kok ngoyo ngundang banji-banji napa? Lah, Yo pinter, ini Pak. ras pantes nggih tombo kangen wong sing tukang mendem banji. Oh. Sinten jenengan? Oh, kathah niki. Warga-warga mriki niku sing ruwemen teng banji itu kathah. Mendem kridane nggih Nggih. Pak, mendem. Soalipun ngeten, Nggih. Pripun? pacaran kali banji niku wonten nilai plus ya, Mas. Weh. Plese Iki. napa? Anu, bojone ora cemburu. Ora cemburu. Ah iya, wong cipika-cipika karo banji ngono malah bojone, "Hah, wong padha lanang iki rasane piye?" Ah iya. Ora metenge kok ngoten nggih. Lah Pak. nggih. Malah ngewangi golek pangan nggih Pak. Nggih. Nggih mau nggih wonten peristiwa tragis, Mas. Napa? Nalika Mas Mbak Mimin, Mbak Apri. Kula. Nalika Mbak Apri rawuh Nggih. niku kan ngebel kula. Nggih. Pak, iki piye iki aku anu tertahan ning anu ora iso mlebu iki piye ngono. Ya wis nduk entene ning kono kula ngoten. Nggih. Lah teko kono ki Ramon bocah nom-nom piye aku kula rawani nyedak. Ya ampun, gue trambel cah Iya. nom-nom. Dadi medal saking niku saking wingking. Nggih. Munggah clear. Nggih biasane iki saking wingking kok Pak. Maksudnya metune iki kok mburi panggung ngono lho. Nggih, nggih nyun sewu Mas Kangkon iki wau kula sakjane mboten niat minggah. Nggih. Nipun beto catetan Pak. Wau kok enten pini sepuh aslinipun nggih piantun Malang mriki tame manggen wonten Madiun. Oh Ajeng. nggih. Nggih, saking tresnane kalih piantun Malang menika ndamel cakepan. Oh, nggih. Niki saking Oh, Bapak Dandang Gula. Sastro Senun nggih. Oh, ngene iki lek Dandang Gendis terus. dandang gula Sandi Asma ya ngono kuwi. Nggih, biasa. lah sing kula tangle sing bawa sinten Mbah ngoten. Yo jenengan no. Ngoten. nggih. Sandiasmanipun Desa Desa Malang. Desa Malang. Nggih. Lah kula aturi, lah kula mboten saged. Wah, kok aku ngerti sampean kok. Pelok barang nggih Pak Kano. Anu, Larasipun meniki apa? dawae pepeling. Oh, pepele. Mas dindingane slendro. Slendro ning ngoten. Kula kene lek dawah So Malang. sarung jak. Mangga dipun wiwiti Pak. Nggih, mungkin nek kleru dibantu nggih. Nggih. Heeh.
Aku nek awor wong ayu ki anu pengen kleruwe ngono. Jane ya palsu. Cobi sak pinten, Mas? Sak menten. Lah iya. Tergantung kondisi, Pak. Doh wargaku ing Malang puniki Menika D, duh wargaku. Emot niki warsa tunggal sura S. sedaya ing surasane O. O. ana rasa pandalu M. memahami rasa pribadi A. Allah Maha Kuwasa L. lelantaran luwur Sasampunipun L wonten A. akoni rasa rumangsa N Pak Kateno. nyata bisa ngedohne sedaya bilahi G. guna bagya Luar biasa sandiasmanipun Desa Malang. Desa Malang. Desa Malang. Ya. Nang ngono iki ngeras pantes minangkan pamundhut saka sastra senun saking niki wau. Nggih. Oh nggih. Mbah Sastro. Nggih, Mbah Sastra. Peling. Nggih, Mbah. Teh botol sastra, nggih. Sastro, Mbah Sastro. Monggo langgam riyin nggih, Pak. Langgam riyin. Wis pancine ya. Ayo Mbak Min, Mbak Pri. Monggo Mbak Mimin, Mbak Halo. Ari. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake. Awe we.
matur sembah nuwun. Nuwun Pak Nggih, Katenon. keripik gedang keripik telo Mas nggih. Nggih. Niku sing setunggale mboten sah mawon, mengke Lho. timbangane kula disewawat boto saka ngisor. Rene Sarung jagungnya mboten sida. pripun? Sarung jagungnya mboten sias. Lah niki. Langsung mawon nggih, mboten sah ngebawa. Nggih. Nggih, pun tur mawon Nggih. nggih. Monggo. Are nduk lintang Kairo. Monggo. Ayo. Maka buka bunang ya. Yuk. Heeh. Sarung jagung. Sarung jagung. Nggih, monggo. Yuk. Matur sembah nuwun. Sami-sami Pak Katno. Nuwun Bapak Katno. Oh nggih. Niki kula mau mboten persiapan. Dados niki bejo-bejan lho tak dudut enten isine nggih bejo nek mboten enten nyuwun pangapunten. Sing baku mung Mbak Apri mawon sing kula anu soalnya sing duwe nomere niki. Oh, Nek nggih. niki mboten gak ada nomor tak tinggal wis anu. Ini mesti nagih lho. Nggih. Nggih ngoten to. Payu banjine. Pak Katenon. Cih, matur sembah nuwun Bapak Katno. Kula nggih kejatah mboten, Pak. Arek iki Oh, piye iki? nggih niki alhamdulillah kan nggih parkir niki mengke.
Oh, matur sembah nuwun, Pak. Berkah nggih, Pak. Nggih, matur sembah nuwun, Bapak. Sami-sami. Kateno jaman kenalan karo aku pisanan. Niki sinten? Kula Eno. Ngono kuwi. Eno. Oblake kateno. Eno. Oh, alah. Heeh, nggonku ya enek ning nggon Sukoharjo kono. Niki sinten? Celukane Mas Boy. Mas Boy. Ha jebule jenenge Boymin. Nak dulur karo Sukimin mau. Iya. Nduk Lintang. Sama nak menginjak remaja ta iki. Nyuwun seserepan karo Mbah Imin. Piye dadi cah wedok saiki supaya bisane aman. Katanya pripun? Di era yang lagi sekarang Gen Z. Gen Z, ya betul sekali. Nek dhisik iki metu nek diterke bapak mbokne ora iso dolan metu. Ora iso dolan Saiki bocah wis fasilitasnya luar biasa, ono motor dhewe, ono mobil dhewe, fasilitas umum ya luar biasa. Pomora di motor langsung nilpon wis ono Gojek lan sak piturute. Dadi kira-kira nek tindakan nek ora perlu banget ki aja nganti nek tindak dhewe. Paribasan soal kuwi Kyai Putri mengko paribasan abot sanggane gundeme. Mangkat dhewe ndarani cah uculan, engko diterke wong liya sing durung kenal ndane gonta-ganti pasangan. Pemene wong wedok njaga harkat martabat lan jenenge pribadi lan jenenge wong tua lan jenenge masyarakat sak kiwa tengene menika pancen abot. Kudu kebaing pangati-ati sak bejo-bejone wong lali isih bejo kang eling lan waspada. Ngono ya Nak. Rungokno mbahmu kakung kuwi nek nyai pitutur Mbah Kakung sembah nuwun. Pacaran boleh tapi pacaran sehat. Pegangan boleh tapi yang satu itu jangan. Jangan. Satu itu apa, Le? Ya aku tak ceritake, mosok ya engko tak kaya film-film Jepang kae lho, aja sih. Lho, iki tak jujurke sisan. Masalah ngene, Mbak Mimin, Mbak Aprin nduk Lintang. Wong lanang karo cah wedok karo cah lanang iki beda. Pinten. Heeh, ngibarate kaya piring niku, dimaem niku lho. Nek cah lanang niku piring saka dumati saka piring seng. Nek wong wedok kuwi dumati saka piring beling. Nek piring seng ki arep tiba desok-desok aja kena nggadah maem. Nek piring beling sekali ceblok pur pisan ambyar dadi sak awal-awalan wis ora kena nggih maem gitu. Ajur ya ta. Ajur. Wis kangelan. Nek piring gembreng iki jek ling renah tesih saged. Iso. Paling gur ngelitok anu modele utawa lan piye ning nek dikentengke ya balik neh. Nek piring beling hati-hati belingmu lho ya. Belingmu hati-hati belingmu. Dijogo. Aku tak kotamu. Aku tak pageri kok menaku kok. Tak gembok kok. Pageri. Kawate kok ruwet Le. Tak lebokke brankas kok. Iki ana pamundhut sore mau nduk Lin. Nggih. Lintang Airo saking Bopo Jumiran. Banjarjo 1 kula nyuwun lagon Kembang Rawe. Nggih. Hati-hati sampean. Nggih. Niki wau ugi wonten pamundhutan ugi. Saking Janaka Motor niku wau. Apa? Saken merah jambu. Oh ya oke engko diaturke engko bar iki ya. Nggih, merah jambu napa kembang rawir mi? Kembang Rawe riye. Oke ban iki merah jambu. Merah jambu. Heeh. Nek nggon aku kok pink ya, Jas. Oh, jambune pink. Nek aku pink kok. Iki anu lho Cek nggondeli adab sopan santune luar biasa lho Lintang. Nek karo wong sing luwih tuwa ki piye, sabarane ki piye, ya ta. Ana unduk usuke. Betul. Nggih, Lara. Ora, nyeluk. Iki benere Pak D apa Budi apa Mas apa Mbak? Heeh. Ya untuk Helak karo sesama teman lah ngoten kanca. to nggih. Apa meneh Mbak Min ya Mbak Min apa Bude Mimin apa Lek Mimin Nggih, apa Makong Mimin ngono Kong ya. Mimin ya ora apa-apa. Kok dadi sinden ya wis saiki wis apa jenenge unda-undane oke. Napa mawon? Dandanane ya saya ayu. Ayu. Ning nganggo nyarira busana ya wis Demes, tren. Nganggo kebaya janggan, tur sinden ya ambune wangi. Aku? Kowe ki ambune batang. Kenal ki Mas sunting-sunting. Endah yoga-yoga tak anggap lalere sing bunga ngono kok. Lah kowe iki sinden kok mendemi kancane iki meneh. Aku dikerek lemut padahal kuatus ya 3 dina pisan umum ya. Nggih. Diaturke kembang rawe. Ya kembang rawe siki engko bar iki ge merah jambu. Ya. Merah jambu. Yo mangga pun aturaken gamelane. Yuk. Dados Mas Gugu. Mas Gugu. Yo. Yo. Ayo yo.
BI Sri Kramat, terima kasih. Mas Petro. Selain yang hadir di sini, Mbak Mimin, Mbak Apri, Nduk Lintang, banyak sekali yang menyaksikan lumantar live streaming Dwi Jolaras Indonesia. Nggih. Kan mau pulang ngingok pun 2000 penonton. Nggih. Banyak sekali. Wonten woro-woro Napa? mobil AG 1121 PA. AG 1121 PA mohon untuk dipindahkan karena menghalangi mobil yang lain. Wah. Nggih. Matur nuwun. Nggih, menika saking Madiun Pak Joko Pilang Kenceng tasih tirakat bendalu Mas Kangkong. Nggih, matur nuwun Pak Joko. Saking CP Sekarwangi Jaya matur suwun, saking Jakarta, saking Lego. Pak Slamet uga saking Kediri, Kecamatan Papar, Kedung Malang desane. Matur nuwun ugi Mas Ngadinu Pondok Ungu, Jakarta ugi monitor. Ugi menika mangke kula saya Agustus akan ke Indonesia kula bawain vitamin. Oh nggih. Menika saking kanca ingkang mapan wonten ing Amerika Serikat, Mbak Mimin, Mbak Apri monitor. Oh nggih. Amerika Serikat. Nggih. Gawake vitamin. Nggih, arti gawake jare nggih. Yo, cinta merah jambu. Nggih. Ah, Cinta iya. merah. Cinta merah jambu. Sing nyanyi Iya. siramu no. Nggih. Oke. Engko jenengan sing bagian ngono ya. Iya. Sing piye to? Cinta merah jambu. Cintaku merah. Cintaku Hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Ora enek ngono aneh ya, Mbak ya. Rindu hangat kuku. Oh, ditambah. Lihat punya pisang. Ya apa? Lihat pohon. Oh, pohon pisang. Punya pisang. Piye anu ya musik ya? Iya. Musik, ayo Mas Solo. Music.
Pakai musik bera hebat. Biar hebat. Nah, ya. Ya hebat. Pindek Ardi. Oh iya ta. Arti biar hebat. Heeh. Dasar lahir. Mangga berpacu dalam melodi. Oke, yuk. Lamongan. Bila berbuah hanya sekali, begitulah cintaku yang takkan mungkin terbagi-bagi. Nah, Mbak Mimin, Mbak Apri. Nggih. Lintang lak saka Kediri ya. Nggih. Kediri ini ngendi, Nduk? Kediri ini, Nduk? Kula pare kepong. Kepung ya. Nggih. Nah, ini loh Kediri ini luar biasa. Nggih. Dari dulu hingga sekarang itu menelurkan waranggono yang hebat. Hebat. Dulu ada almarhumah Mega ya. Mbak Mega. Sekarang ada Lintang Kairo, juga ada Niken Salindri, itu juga membawa nama baik. Jadi Kediri ini tidak akan pernah kehilangan generasi sinden, selalu tumbuh, selalu dukul. Lah anggonmu kono anu banci dukul ora? Wah, kuatah. Oh iya. Ting trecel. Ting kerja ya. Mbok ajeng pados le model kaya wungkal ya eneng. Sing modal kaya tugu mendrujur kaya kula ya eneng. Sing modal kaya wedon ya ana. Heeh. Nek Klaten kuwi yang hebat adalah menelurkan dalang-dalang mendunia. Dalang-dalang nggih. Seniman-seniman senior itu racake asalnya saka Klaten. Klaten. Almarhum Mbah Narto Sabdo. Itu juga dari Wedi ya, Wedi Klaten. Rampungan Wedi Klaten. Wedi Klaten. Pak Anom Suroto itu Juwiring Klaten. Almarhum Mas Warsino Sleng Juwiring Klaten. Juwiring Klaten. Boim Niku ya Klaten niku ya. Klaten. Wah, sak ngono bisnise malah ngidapi-dapi. lah ya. Tur Nduk Lintang itu selalu menjaga dan selalu diikuti oleh bapak dan ibunya juga adiknya. Loh, luar biasa niki. Sing penting anu Mergo apa? Piring beling ki mau lho. beling. mergo. Nek kaya aku ngono diliarke ra masalah ya, cek kok ngirim barang wutuh kok ngene kok. Lah. Heeh. Nah, ora Sing penting maju ning aja kemajen. Nggih. Pinter aja keminter, apa-apa sak madya. Sak Lah, madya. Penakno ning tengah-tengah ki penak. Penak ya. ya, kaya anu lho, Budui dhisik cilikane sak kowe ya diteni karo bapake Oh, terus. iya toh, Bapak. Budui iya. Budui Kurniawati itu dari kecil dari SD sudah nyinden kaya awakmu. Wow. Sampai SMP jik ditune bapak karo ibu. Lah ketika lulus SMA, kuwi wekasane langsung pindah neng Solo, kuliah neng Solo, mulai lepas dari orang tua. Lah itulah langsung dimakan oleh Janoko. Buta ndasmu kuwi. Janoko kok buta. Apa kok? Tak kira Betara Kala. Lah iya. Lah yang ngono kuwi. Berarti tetap dijaga Nduk Lintang Kairo luar biasa kamu. Marwahnya dijaga ya no. Bapak nggih. Sopan santune Ya. pokoknya diudi ya sinau. Jangan sampai gawe gelane ati bapak karo ibu terutama ibu. Nah, tenan. Dampingi terus kok. Penggemarmu. Dungane ibu jalur langit Nduk, tenan. Ya, nggih, Tenan, Bapak. jalur Leres. langit kuwi. Nyatane Tembus. sampean ya. Tembus. Bos. Heeh. Ya saiki ganti sindenku ya melu ditampilke. no. Heeh. Yo primadona Dwijo Laras Indonesia. Ya. Yo ngono. Ganti. Hana Loka. Hana Loka karo Ova. Opa Nduk Mayang. Mayang. Ya telu. Ya bertiga, ayo Mbak. Ya, primadona. Primadona ya. Lekmen niku nggih primadona. Sapa? Lekmen. Primadonane apa? Pribadi manis dolan kemana-mana. Nek dadi supir truk. Hana Loka ki dadi key speaker. Atau nak key speaker dadi apa jenenge apa? Kok dadi speaker Kok speaker piye Ki toh? maksudnya sing mandu acara-acara ngono ki lho Oh, ya. pembawa acara. Oh, iya. Host mbok. Heeh, dadi pomo ki mau pranata acarane kok ora teko. Hana ki wis ngrampungi gawe. Foto model, ya pembicara. Heeh. Lengkap. Kok Mimin anu Apri kok medun ngopo? Oh, lah. Kowe kalah pamor ta, Mbak? Santai. Kalah pamor apa piye? Mentalmu dong dadi, Mbak. Biasane nek sing asli diunggahke dhewe sing lanang kon medun. Lah nyawakin kene ning dhuwur jembar. Anu Mbak Mimin rada jembar mrono. Nah, den ketok wong panggunge kobet. Kobet jembar. Nah, ya. Ki Mbak Hana Loka masih gadis. Ki lagi lulus isi Surakarta. Jurusan apa, Nduk? Kawita. Prawita. Dadi ki iso nabuh Mbak Mimin, Mbak Apri.
Kula seneng nek Hanaluka nek pose ning nggon pinggir kolam renang kae lho, Cus. Iya. Piye lek pose Ya piye? ngerti dhewe ya naluri ki lelakianku ya kaya. Akhirnya wong ayu kok karepe ya ingin. Akhirnya nggon IG-ne wah jan jos kan. Salutno. Biasare. Ngemsi barang neng nggon. Dasar ngemsi yo, Nduk. Ngene dilu. Ngemsi untuk masyarakat di lembah. Bahasa Indonesia enggak apa-apa. Malang. Kebiasaanmu bahasa Indonesia apa apa. Ben ngerti nek Dwi Generasi Indonesia sinden iki bertalenta ngono lho. Tidak hanya nyinden tapi juga bisa jadi MC juga. Iki opening ngoten nggih. Opening ya, opening. Bahasa Indonesia apa-apa no? Ramo apa bahasa Indonesia? Sak nyamanmu. Nah, siap-siap mayang ya opening. Engko bar iki gek ana terus kowe opening katok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Perkenalkan, nama saya Hanaluka Kusuma Prameswari yang tentunya pada malam hari ini akan menemani Anda semua dalam acara Tasyakuran Bersih Desa dengan bersih dusun Bersih Malang. Dusun Malang. Dusun Malang, Desa Lembah, Kecamatan Babatan Ponorogo, Jawa Timur. Tentunya masih bersama dalang kita yaitu Dalang Ki Anom Dwi Jokangko. Iya. Bersama pendamping juga pelawak pelucon-pelucon kita dari Klaten. Para pengocok. Pengocok perut itu loh. Pengocok perut ya kak. Para pelawak, pendagel pengocok perut. Iya. Pelawak itu pengocok perut kok langsung senengan dadi nyandaki dhewe. Apa-apa rumah-rumah. Iki ngomong ora kira awakmu ora kesindir. Ora sindir, aku kan pengocok perut kok panjenengan kok. Liyane ya ora. Ya. Wes iki wis genah to. Iki nek apa jenenge wasis nggon MC. Nah. Mayang iki keluyame apa yang selain nyinden. Nek Dana kan MC. Nek sapa jenenge kae? Oh, falak nari. Kelumiamu nggon apa? Mana? Oh, iya bener iki Mbak Abri. Kasile anake wis loro. Lah iya, cetat kaya kucing. Kita belajar public speaking saka Mbak Hana yo. Nggih, lagunipun apa Wong Ayu? Derek, urane pamundhut telas kok wis diatur kabeh kok. Senengane sinden-sinden kuwi apa? Apa no? Manut. Apa sing apal kabeh ngono? Dangdut yo itu apa itu? Itu gamelan karo musik tombo kangen yo kena. Kangen ya kena. Apa sirmu? Kuno wi Pak. Ya sing Gigis ya Pak ya. Gigis. Grigis kok gigis to? Gigis. Trawis tuwa ngono kuwi, Dik. Krungu kok bibis anak. Karo aku musuhan. Gigis itu apakah? Grigis ki artine apa lek kowe njaluk lagu kuwi? Ya gak ero to. Lho, kuwi jenenge ora tanggung Oh, jawab. grimis. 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 Iya. Oh, udan grigis iki udan grimis. Heeh, iya. Lek menti kok Iya. cerigis piye to. Kok Mbak Cup iki cerigis. Neng anu lho, kudu komak lho ya. Pas hari manis, kurang manis nambahi kula. Velocity. Velocity Kari manis, kurang manis. Salah. Kurang manis nambahi gula. kurang melenis. Gaul bingit. Oh, gaul aku kulino ndelok TikTok no. Yo, coba kayak apa diaturke. Hari manis. Terima kasih Mbak Lintang, Mbak Okva, Mbak Hana, Mbak